Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu anbiya'i wal mursalin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Rama Yai Haji Abdul Halim ingkang saking tlatah Kecamatan Durinan Kabupaten Trenggalek ingkang tuhu kinabekten dumateng sesepuh ini sepuh hati sepuh ingkang dahat kinurmatan dumateng para alim, para ulama, para ustadz, saha ibu nyai lan bapak yai ingkang tuhu kinurmatan. Dumateng pimpinan Patayat Muslimat ingkang kawula hormati. Dumateng para banser dan banonnya ingkang kawula tresnani lan ugi dumateng jajaran panitia penyelenggara pengaosan umum ingkang dalu menika ingkang terselenggara ingkang kawula hormati. Dumateng Bapak Ibu tamu undangan ingkang tuhu kinurmatan ugi boten kasupen saking Muspika Kecamatan Pule ingkang dipun rawuhi kalian panjenenganipun BKTM Desa Njoho ingkang kawula banggakan dan ugi saking rekan-rekan grup Hadroh Sarifil Anam Desa Njoho ingkang kawula tresnani. Saderengipun kawula matur monggo kadhiraken muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala dene menapa kula lan panjenengan sami ing menika dalu saged makempal rawuh wonten ing mriki majelis dalam rangka kegiatan pengaosan umum dalam rangka memperingati nggih menika wulan Muharram ingkang sakmangke sampun tumapak ing tanggal 9 ing taun menika. Mugi kanthi rawuh kula panjenengan sami tansah pikantuk hidayah sarta berkah saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Tansah kaparingan kabagashwarasan, keselamatan sarta kesehatan saengga kula lan panjenengan sami tansah amanggih akan wilujeng boten wonten halangan setunggal punapa. Amin. Sholawat sarta salam tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitedah sarta suri teladan dumateng kula lan panjenengan sami. Mugi ing binjangipun kula lan panjenengan sami tansah pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, niki mangke kula sekedhap mawon boten dangu kersane adicara pengaosan ingkang kawitan boten ngantos dalu kersane boten ngantuk nggih. Lan ngaturaken sugeng rawuh dumateng Rama Yai ingkang kala wau ngapunten saking Bapak Ketua Panitia matur bilih taksih wonten perjalanan. Alhamdulillah sampun dangu wonten anggenipun rawuh dados sugeng pinarak Rama Yai kanthi nggih menika ingkang sak prayoganipun lan
kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene menapa adicara ing dalu menika sampun nggih menika kaselenggaraken kanthi nggih menika pratitis lan kanthi sae. Mugi-mugi kanthi nggih menika mengawali program utawi progresipun nggih menika saking Ketua Rois Suriah NU utawi Tanpidiyah NU Desa Joho ingkang progres terbaru di tahun menika sampun nggih menika mulai kawiwitan. Alhamdulillah kanthi perjalananipun ingkang sampun kagelar ing dalu menika sampun ketawis nggih menika sae lan nggih menika ketawis kompak pramila kanthi kegiatan ingkang kados mekaten menika leres-leres nggih menika dados contoh lan dados nggih patuladan sehingga ing taun ngajeng utawi ingkang ing wekdal salajengipun mangke saged nggih menika berjalan utawi nggih menika saged terselenggara ingkang langkung sae malih lan saged meningkat nggih menika mangke wontenipun kegiatan ingkang kados mekaten menika. Pramila kawula saking pemerintah desa tansah nggih menika mangayu bagya lan ugi sangat mendukung dengan kegiatan menika. Dados leres-leres antawisipun para ulama dengan umara, pemerintah dengan organisasi NU ini leres-leres nggih menika manunggal karya, manunggal sedya ugi manunggal cipta. Pramila monggo kados mekaten menika kita lestarekaken, kita kembangaken lan ugi kita tingkataken nggih menika prestasi utawi nggih menika jenjang-jenjang kita untuk menuju yang lebih maju. Pramila saking menika kawula matur nuwun sanget dumateng nggih menika jajaran pengurus NU Ranting Desa Joho ingkang sampun nggih menika berpartisipasi untuk melaksanakan tugasnya sehingga dengan kegiatan ingkang kados mekaten menika leres-leres saged ndidik lan nuntun kula lan panjenengan sami untuk menuju jalan yang benar sehingga selalu kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kebersamaan kita dan dengan doa-doa kita selalu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga membawa hikmah untuk kita semua dan membawa desa kita semakin maju dan desa kita semakin tentram, damai, aman dan tidak ada halangan suatu apapun. Mbok pilih saking kawula cekap ngaten kemawon, mbok pilih wonten kirang salepatipun ingkang kula matur, kawula nyuwun pangapunten ingkang sakatah-katahipun. Usana ihdina siratal mustaqim billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.